pikantuk sasmita saking para pamonging pahargyan pawiwahan prasaja wonten ing kalodhangan siang hari menika. Bilih samudayanipun sampun sumadya ing gati siyaga ing diri. Pramila nyuwun idipalilah pawiwahan pahargyan wonten ing kalodhangan siang hari menika badhe kapurwakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Konjo wonten ngarsanipun para pepunden, para sesepuh, pinisepuh, aji sepuh ingkang satuhu dahat kinabekten. Para pangemban-pangembating praja satriyane nagari pinangka pandam-pandaming para kawula dasih ingkang satuhu dahat kinurmatan. Para alim ulama ingkang rinten kalawan dalu tansah sumandhing kitab suci wahyuning ilahi pinangka panuntun ing kiblating para panembah ingkang saestu luhuring budi. Maliginipun konjuk dumateng panjenenganipun kadang besan sutresnana ninggih panjenenganipun Ibu Sri Supatmi dalasan kula wangsa sak pangambyong ingkang pidalem saking Dukuh Sadon RT kalih RW 6 Desa Sawan Kecamatan Ngemplak kalebet wewengkon Kabupaten Boyolali Tersenyum ingkang tansah sinuba ing pakurmatan. Konjuk dumateng sedayanipun para tamu para lenggah kakung Sumana Putri ingkang saestu kawula bektosi. Mboten katalumpan dumateng sedaya kadang muda tumaruna ingkang bagya mulya. Saderengipun kawula nyuwun pangapunten mbok bilih kawula kumawantun hanggempil kamardikan jenengan ngandika sami. Ingkang ketemben sekeca lelenggahan sinambi wawan pangandikan. Inggih awit kawula nuhuni menapa ingkang dados atur pamundhut saking hamangku gatino ninggih panjenenganipun Bapak Tartono dalasan Ibu Suwarni. Kinajajari pinangka pambiyawara wontenipun adicara ngunduh mantu. Bilih rikala dinten Minggu Surya kaping 3 dasa setunggal Mei 2026 panjenenganipun Bapak Tartono hangija kabulaken putra kakungipun ingkang asesilih Dyah Bagus Diki Fani Syahputra ingkang sampun kaleksanan hanjatukrami Dyah Ayu Desiana Nggir Erianti Ramadhani putra pawestri saking panjenenganipun almarhum Bapak Suyono dalasan Ibu Sri Supatmi ingkang pidalem saking Dukuh Sadon RT kalih RW 6 Desa Sawan Kecamatan Ngemplak Kabupaten Boyolali Tersenyum. Mradapa awit saking keparingipun Bapak Tartono dalasan Ibu Suwarni kula ingkang kapitedhan sinarya hambuka wiwaraning suka wenganing wicara duaraning kandha pinangka jejering pambiyawara ngaturaken urut rerencening tata upacara ingkang tartamtu
sampun kaneraken menggah adat widiwidana ingkang senengker wonten ing tlatah Desa Sanggung, Kecamatan Gathak, Kabupaten Sukoharjo menika. Para rawuh, para lenggah, kakung semana putri ingkang salajengipun keparenga ing mriki kawula badhe ngaturaken urut reroncening adicara tata upacara ingkang sampun karakit dalasan karantam saking panjenenganipun ingkang hamugati nuninjih panjenenganipun Bapak Tartono dalasan sedaya keluarga. Menggah tata adicara ingkang angka sepisen inggih menika pambuka. Adicara ingkang angka kalih nuninjih lumaraping temanten sekalian. Saking sasana palereman tumuju wonten ing sangajenging kori pawiwahan ingkang samangke ingkang badhe nderekaken temanten kekalih nuninjih panjenenganipun Bapak Sarjono dalasan Ibu Heri Trihatmani. Menggah adicara ingkang angka kalih inggih menika pasrah panampining temanten kekalih. Parandene ingkang badhe masrahaken temanten nuninjih panjenenganipun Bapak Suyamto. Paripurna atur pasrah saking keluarga kadang besan sutresna samangke kalajengaken tinampi dening Bapak Santoso Sarjana Sosial pinangka sulih sarira saking panjenenganipun ingkang hamangkugati nuninjih panjenenganipun Bapak Tartono dalasan Ibu Suwarni. Paripurna adicara pasrah panampining kemanten kalajengaken unjukan tirta wening saking Rama Ibu dhateng putra temanten kekalih. Sacekapipun unjukan tirta wening samangke kemanten sekalian kadherekaken lan kalenggahaken wonten ing kursi winajeng. Kadherekaken saking Rama Ibu kekalih. Menggah adicara ingkang salajengipun inggih menika adicara sungkeman dalasan kacar kucur wondene samangke ingkang badhe amratitisaken lampahing adicara sungkeman lan sak piturutipun kasuwun panjenenganipun Ibu Lydia saking Risa Make Up ingkang mijil saking Sragen. Menggah adicara ingkang salajengipun inggih menika atur pambagyarja yuwana saking ingkang hamangkugati parandene samangke ingkang badhe ngaturaken atur pambagyarja kasuwun panjenenganipun Ibu Sri Hartini Sarjana Hukum. Menggah jumenengipun Ibu Sri Hartini Sarjana Hukum sakmangke jinajaran ingkang angka sepisan Ibu Mia Maya Gunita ingkang angka kalih Ibu Nikita Sarigiri. Lan adicara ingkang pungkasan inggih menika panutup. Mekaten konjuk dumateng para tamu, para lenggah kakung semana putri ingkang satuhu kinurmatan. Menggah urut rerencening tata upacara ngunduh mantu saking panjenenganipun Bapak Tartono dalasan Ibu Suwarni ingkang sampun karantam saking sedaya keluarga. Mbok bilih mekaten sumangga anglebeti tata adicara ingkang angka sepisan. Nuwun. Sampurnaning paprayanku Pancasila menggambar tandanya rong Indonesia langgeng Konjuk dumateng ngarsanipun para tamu, para lenggah kakung semana putri ingkang satuhu kinurmatan.
ngancik tata adicara ingkang angka sepisan. Sumangga adicara pawiwahan ngunduh mantu wonten ing kalodhangan siang hari menika kita bikak sesarengan kanthi waosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi kanthi waosan basmalah kala wau sedaya lampahing adicara wonten kalodhangan siang hari menika tansah pikantuk ridho saking ngarsanipun Allah, boten manggih halangan setunggal punapa. Amin. Lumebet wonten ing tata adicara ingkang angka kalih inggih menika sawanipun temanten kekalih saking Wisma Palerman tumuju wonten ing sangajenging Wisma Pawiwahan. Pramila kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Sarjana Dalasan Ibu Heri Trihatmani daya-daya enggal nderekaken temanten sarimbit saking sasana Palerman tumuju wonten ing sangajenging sasana Pawiwahan. Sumangga nuwun. Murwani wirwaning carita ngunjak jagating budaya. Ya ing kono tuladha lelaku lakon lan pitukone bumi, geni, banyu kalawan angin. Yekti dadi lantaran gesanging raga manembah kang mangesti, yekti dadi lantaran gesing jiwa. Mapan kudu mangkono laku jatining urip nut kodrate dhewe-dhewe. Sri Kapargya temanten sekalian wus miyos saking sasana Palerman arsa kakanthi mring sasana pahargyan. Binarung uleng ing ladyang wilujeng tindaknya wis kawis tinggal renteng-renteng runtutaning pindho mimi kang wus hamintuna. Ponangasta tansah gondelan lengening garwa jerih lamun ta awula. Lumaksana jajar siajar kalamun ginambar padha bregase. Kapahargya penganten kakung bagus wernane nom dasare. Ngandhanase pangandikane tur sinung budi utama. Sunaring pasuryan kaya-kaya wedi pralambang kalamun pantes dadya pangayoman. Mangkono wis nganti kang garwa kang asesilih Rara Ayu Desiananggir Eryani Ramadhani. Wis katon prapting sak ngandhaping gawura winangun ya kandhek lampahing kapargya temanten kekalih tumuli kinayatan rumentahing pangandika pasrah panampi pangapunten sarimbit.